Gawe stok sambal bajak akeh cah. Soale sambal bajak iku digawe mangan karo apa wae wis mesti cocoke. Lah iki untuk perbumbu-bumbuane ana cabe-cabean, ya ana tomat, ana bawang, ana brambang. Iki tak godhog dhisik, tak godhog iku nganti mateng. Nek kirane ambune langu teko lomboke ilang, iku berarti tandane wis mateng, terus dientas ditirisno. Lah nek wis adem, terus dilebokno ning gone jero blender, terus tak blender. Nah nek wis lembut tak sokno ning jero wajan meneh. Iki dimasak nganti banyune iki menyusut. Lah nek wis menyusut banyune, wis ilang kadar aire, terus ditambahne minyak goreng. Lah untuk penambahane minyak goreng iki nek iso ya sing serada akeh, soale minyak goreng iku sebagai pengawet ben sambele iku iso tahan lama. Terus isininge ya ana uyah, gula karo nan penyedap. Terus kudu sering-sering diaduk ben supaya gak ngelet ning gone wajan. Lah nek wis minyake pecah kaya ngene iki tandane wis mateng cah. Lah ini pesona sambal bajak sing rasane iku ya widuk ya seger, dipangan karo lawuh apa wae, adu apa wae ya mesti widuk cah.